Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil mahmudi bi ni'matihi al-ma'budi bi qudratihi al-marhubi min adabi al-marhubi bima indahu an-nadhi fi amruhu fil samai wal ardi alladhi khalaqal khalqa bi qudratihi wa man yansam bi ahkamihi wa anzam bi dinihi wa akramahum bi nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal hasad wa innal hasad yaqulul hasanat kama taqulun nar khutaba. Shadaqallahul adzim wa shadaqa Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah salat subuh, bapak-bapak, ibu-ibu, sahabat sedaya ingkang tansah dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Santripun kita lajengaken monggo kita sesarengan njaken puji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, rahmat, taufik, hidayahipun saha kesempatan. Alhamdulillah kita wonten ing enjing menika dipun paringi saged menghirup udara segar sehingga saged nindakaken salah setunggalipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala menika salat subuh kanthi berjamaah. Nggih mugi-mugi menika mangke dados sarana anggenipun kita nderekaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi dipun paringi istiqomah saha wonten akhir hayat kita pinaringan husnul khotimah, amin ya rabbal alamin. Ya satenipun kula sampun maos tunggalipun hadis ingkang menika wedya sira kabeh utawa iling sira kabeh masalah ingkang berhubungan dengan hasad. Satemene hasad utawa hasud menika wau saged mbakar, saged ngilangi kebaikan kaya dene ngilangi napa menika wau kayu bakar nalikane kena api. Pramila monggo kita atos-atos anggenipun kita setelah dawa munamuni khususipun wonten ing wulan Ramadan supados ganjaranipun kita menika utuh mboten kelong napa malih bangkrut karena kita banyak mempunyai sifat hasud. Bangkrut menika muflis mboten mukhlis. Muflis menika wau bangkrut. Dan ingkang bangkrut menika wau sing dihasuti ora ngerti apa-apa tapi akhirnya kebaikannya diambil orang-orang yang dihasuti mau. Pramila monggo kita anggenipun kita nebihaken sifat hasud menika saestu-estu kita awisi. Mbok menawi namung menika ingkang saged kula aturaken wonten ing enjing menika. Akhir kalam wa billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.